Mazulin nggih Bu. Kula curhat nggih, nggih. Kula jane nek anake kula ana cara santunan ya seneng ya nglangsak. Ya niku. Ya apa Bu? Ya seneng ya nglangsak. Senenge gena anake kula dadi bombong nampa duit. Iya. Nelangsane niki cerita nggih, niki cerita nggih. Wong kula beti critani. Niki ya seneng ya nglangsak. Senenge wong gena anake kula nampa duit, kena nggo tuku tas, kena nggo tuku sepatu, seneng. Wong gena kula wis langkah sing nafkahi, anake kula langkah sing nafkahi lha nggih. Nangise nelangsane anake kula jeret-jeret maring dhuwur panggung tetangisan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, teman-teman dimanapun berada, yang namanya dakwah itu memang wajib. Kebaikan kita sampaikan itu adalah kewajiban. Apapun lantarannya, apapun alatnya, apapun caranya, diantaranya adalah dengan sosial media atau media sosial. Jangan lupa dukung channel Hendro Setiadi di channel YouTube Hendro Setiadi untuk menebar kemanfaatan, menebar kebaikan. Semoga semakin sukses, jaya, maju terus channel Hendro Setiadi. Jangan lupa teman-teman untuk like, comment, subscribe, and share di channel YouTube Hendro Setiadi. Semoga barokah. Matur nuwun. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin imamil muttaqin sayyidil ghiri muhajjalin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin al-tahirin. Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ وَإِنْ تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا إِنَّ اللَّهَ لَغَفُورٌ رَحِيمٌ. وقال النبي صلى الله عليه وسلم من أحيا سنتي فقد أحبني ومن أحبني كان معي في الجنة. وقال أيضا أنا وكفل اليتيم في الجنة هكذا. اللهم amma ba'd. Hadratal muhtaramul mukarram bar alim ulama bar kiai alladzina hum warasatul anbiya ingkang tansah kula hormati, kula mulyakaken pengurus masjid wonten ing Sida Mulya wonten ujung Manik Kawung Nganten Kabupaten Cilacap. Pengurus masjid Baitus Salim ngarsanipun Rama Kiai Rasito, keluarga besar ranting ujung Manik, Dewan Suriah Tanfidiyah Ibu Muslimat Fatayat GP Ansor Banser, rekan-rekan Nita Ibnu IPPNU ingkang tansah kula tresnani, poro kiai, poro alim, muallim, murabbi, masyayikh wontening ujung Manik tansah kula hormati, guru ngaji, guru TPQ, imam masjid, imam musola ingkang tansah kula hormati seujung Manik sekawunganten, ingkang tansah kula banggakan sederek santriwan santriwati, santriwan santriwati lan wali santri yang saya hormati, pemerintah Kecamatan Kawunganten,
Bopo Kapolsek, Bopo Dan Ramil, Babinsa, Babin Kamdipmas. Yang saya hormati Bopo Kepala Desa Kawunganten, Bopo Kepala Desa Ujung Manik Kecamatan Kawunganten, ngarsanipun Pak SBY, Bapak Sugeng Budiatno ingkang tansah kula hormati seluruh perangkatnya, seluruh pamong prajanipun lan sedaya para jamaah, sedaya para rawuh bapak-bapak, ibu-ibu, ma'asyiral muslimin muslimat, hadirin hadirat, nahdiin nahdiat, rahimakumullah. Allahumma monggo kula dherekaken menekung puji ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala bi qaulina alhamdulillahi rabbil. Salawat salam tercurah kepada baginda kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang kita nantikan, yang kita harapkan, yang kita antu-antu syafaat milain dunyo tumugi benjang wonten akhirat, amin. Allahumma monggo sareng-sareng bapak ibu kula dherekaken menungkung puji ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala biqaulina alhamdulillahi rabbil, alhamdulillahi rabbil, barokahe kula jenengan gedhe syukure, kula jenengan dados tiyang ingkang ahli syukur, wong sing gedhe syukure diridani karo Gusti Allahumma. Nomor loro barokai membaca solawat adalah wong sing mendapatkan syafaat, wong sing mendapatkan pertolongan ni kanjeng Nabi adalah aktsaruhum alayya solatan, yoke wong sing pada ngatah-ngatahaken, wong sing pada memperbanyak membaca solawat. Resep bahagia manggone nang mripat aja seneng deleng nikmate wong liya. Mripat nomor loro ati sing diwaca ben amalan-amalan, sing diwaca ben atine batine kuat, tulis. Nomor siji maca istighfar ping 30. Nomor loro maca solawat ping 30. Nomor telu maca la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim ping 30. Nggih Bu nggih. Maca apa miki? Istighfar astaghfirullahal azim ping. Nomor loro maca selawat dadi kula jenengan pada eling karo Gusti Allah. Kemudian eling karo Kanjeng Nabi, aja kerepe eling karo TikTok bae. Aja karepe eling karo setan gepeng bae. Mulane ala bi dzikrillah tatma'ilul qulub, kon pada eling karo Gusti Allah, karena dengan cara berzikir eling karo Allah ati kula jenengan dadi damai. Allahumma. Dadi nomor siji kang fisik kang mripat. Mulane resep bahagia wong kan karepe bahagia ya Bu ya. Wong kowe karepe bahagia aja nganti ora bahagia. Gering-gering mbuh ora, sing penting bahagia. Gering ora papa, sing penting bahagia. Lemu ora papa, sing penting bahagia. Nom ora papa, sing penting bahagia. Tua ora papa, sing penting bahagia. Wong karepe menungsa uripe bahagia, pen atine bahagia, menangi barang sing bahagia-bahagia, ora menangi barang sing ruwet. Nomor siji maca istighfar ping 30. Nomor loro maca solawat Allahumma sholli ala Muhammad ping 30. Nomor telu maca la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim ping 30. 30 30 30 totale pira? 90. Sanga mburine 0. Sanga mburine 0. Sanga adalah angka yang hebat, nganti kulo ditakoni Mas Ulin, iya.
Senjenengan mengerti perkara bansor? Ngerti. Bansor adalah bantuan barisan ansor serbaguna. Iya. Berarti ansor? Iya. Ansor berarti NU, NU. Kenang apa? NU bintangnya sanga. NU kue benderane bintangnya sanga. Tahun 6 lahir NU. Ijo ijo benderane gambar jagat simbole bintang sanga lambange dhuwur 5 ngisor loro ngisore maning anak loro 5 loro loro 4 berarti NU bintange 5 karo 4 sanga taun 6 laire ijo ijo genderane gambar jagat simbole bintang songo lambange kenang apa NU bintange sanga nek bintange pitu puyer bintang 7 sih iya obat masuk angin bintang 7 ki bintange bintang sanga wong lagi kapolri bae paling dhuwur pangkate bintange 4 bintang 5 Jenderal Sudirman bintang 5 Jenderal Sudirman kok bintang 4 paling dhuwur Pak Kapolri lho kemudian panglima tentara kita bintange mung 4 NU bintange sanga karena angka sanga angka yang luar biasa wali wali NU bintange dina sing paling angker Senin manis Senene 5 papat manise 5 Senin karo 5 papat karo 5 lho Senin manis Senene papat manise 5 papat karo 5 sanga mulane angka sanga angka sing luar biasa ping pira bae angka sanga ketemune tetep sanga siji ping siji siji sing ngudisit siji ping sanga sanga loro ping sanga sanga telu ping sanga sanga papat ping sanga sanga lima ping sanga jenengan matematika pira nilai ne sanga ping siji sanga ping loro sanga sanga ping telu sanga sanga ping papat sanga orang ngandel mari kita buktikan sanga ping siji sanga ping loro wolula siji karo wolu sanga ping telu loro karo pitu sanga ping papat telu karo enam sanga ping lima papat karo lima sanga ping enam lima papat lima karo papat sanga ping pitu enam telu enam karo telu sanga ping bolu pitu loro pitu kalo loro sanga ping sanga bolu siji bolu karo siji ngomong apa lho darani mulane niki luar biasa masyarakat ujung manik kantin derek-derek jamiah Nahdlatul Ulama sing diprihatine oleh Mbah Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari Mbah Hasyim Asy'ari kuwe piyayine ahli tirakat ahli prihatin orang mung mriyatini keluarga piyambak tapi mriyatini jamiah Nahdlatul Ulama buktine setiap hari Mbah Hasyim Asy'ari ora tau let nglakoni sembahyang sunnah arane salat hajat sembahyang sunnah salat hajat mung rong rokangat ibune sanggup nggih wong nyatane dhuhur ping ngasar ping patang rokangat udu duhur dilakoni ping papat patang sholat tapi patang rokangat duhur papat asar papat maghrib ngisa lagi sing papat papat telu papat besanggup apa maning mung terima loro ana sing ngomong masulin nyung siki lagi sregep mempeng ibadah kebriwesi siki nyung sembahyang subuh saking senenge karo Allah sembahyang subuh tek tambah dadi 5 rokangat ya ora bisa wong kabeh mawa syariat mawa aturan
Salat rong rokangat sembahyang hajat Mbah Hasyim Asy'ari. Ibu ini lagi sing papat benteng, sing telu benteng, sing telu likur benteng, utawane sing 11 rokangat benteng, traweh 11 lantaran witir sekalian, telu likur rong bulu tambah telu witir sekalian benteng. Apa maning mung terima rong rokangat Mbah Hasyim Asy'ari, meriyatini masyarakat Cilacap, meriyatini MWC Tawungan, dan meriyatini Ranting Ujung Manik dan masyarakat Nahdiyin. Mbah Hasyim Asy'ari mam nopo nglakoni salat hajat mung rong rokangat. Endreng apa endreng? Endreng. Rokangat pertama yang dibaca Mbah Hasyim Asy'ari setelah Fatihah, beliau maca surah At-Taubah ping 40 ji. Endreng, endreng, wabot. Wong keder duhur be paling-paling maghrib be paling-paling terima kuluhu. Tapi alhamdulillah lantaran kuluhu bacaane mantep, lantaran Fatihah wong rukun salat bacaane mantep. Mbah Hasyim Asy'ari kulon jenengan derekipun adalah madhab boten madhab Bung Karno, tapi madhab Imam Syafi'i. Kulo matur ben kulon jenengan tidak terjadi fitnah di antara kita. Kita sholat wong kita jamiah Nahdlatul Ulama, madhab sing terkenal kata, tapi sing terkenal kita kenal 4 madhab. Nomor 1 madhab Abu Hanifah, Imam Hanafi. Nomor 2 madhab Imam Malik, madhab Maliki. Nomor 3 Imam Syafi'i, madhab Syafi'i. Nomor 4 Imam Ahmad bin Hanbal, madhab Hambali. Bedanya apa? Semua madhab punya pendapat masing-masing, tapi tetap landasannya satu, baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane kulon denengan kenceng kelawan NU, karena NU cekelane karo madhab sing temenanan, madhab Syafi'i. Madhab Syafi'i, Syafi'i punya guru namanya Imam Malik bin Anas yang mengarang kitab Muwatta, nggih niku Imam Malik. Kemudian mazhab Hanafi, mazhab Maliki, mazhab Syafi'i, mazhab Hambali. Contoh, bedanya kayak gini. Kulo matur contoh sedikit mawon. Ben tidak ada perbedaan, tidak ada fitnah di antara kita. Orang-orang Maroko, ibu ini ngerti Maroko. Maroko kue udut pahpoh. Oh Maroko ya. Maroko mereka-mereka, timur tengah mereka. Mazhabnya adalah mazhab Maliki. Kita mazhabnya Syafi'i. Bedane setitik perkara sholat, setitik perkara sholat. Niki ben tambah pengalaman, tambah pengetahuan. Ben ora gumun, ben ora apa? Kasih kepriwe sembahyang dan yang kayak lah, kulo matur. Kalau mazhab Syafi'i, kita NU, mazhab Syafi'i. Bismillah ketika membaca membaca Fatihah, Allahu Akbar. Ketika maca Fatihah, bismillahe jahar. Kalau mazhab Hanafi, mazhab Hambali itu sir. Sir niku napa? Lirih-lirih. Umik-umik. Allahu Akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Niku mazhab Hanafi, mazhab Hambali. Kalau mazhab Maliki, babar blas orang nganggo bismillah, langsung alhamdulillah. Terus perbedaan lagi, kalau mazhab Hanafi, Syafi'i, mazhab Hambali, ketika tangan Allahu Akbar. Ngeten nggih? Ana sing nang kene? Ana sing manten ngisor titik? Nggih. Sing penting aja nang mburi. Kue langkah sariate. Ana sing nang kene, ana sing nang kene, ana sing nang mriki, ana sing mriki. Biasa. Sama. Kemudian kalau mazhab Maliki, piye? Allahu Akbar. Tangane lurus. Tangane lu niki mazhab Maliki. Kalau kita mazhab Syafi'i, Allahu Akbar.
Mazhab Syafi'i bismillahnya jahar, bismillahirrahmanirrahim. Mazhab Hanafi liri-liri, tetap muni tapi liri-liri, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah niku Hanafi kasama Hambali. Maliki babar blas orang maca bismillah, Allahu akbar, alhamdulillahirabbil alamin niki. Terus mazhab Maliki ketika Maliki yaumiddin mimnya pendek, kalau kita mazhab Syafi'i mimnya panjang. Maliki yaumiddin, kalau mazhab Maliki mimnya pendek, Maliki yaumiddin. Kabeh bener wong ana dasare dewek-dewek. Kula matur wong punya dasar tetap satu, tujuannya adalah Kanjeng Nabi. Semua benar, tapi punya dalil yang kuat dengan landasannya piyambak. Terus mazhab Syafi'i kunut, NU kunut. Kunute mazhab Syafi'i kan setelah ruku. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Sami Allahu liman hamidah. Nembe kunut. Kalau mazhab Maliki kunute sedurung ruku. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kunut. Langsung kunut. Lah nek mazhab Maliki dipaksa digawa maring kawungan ten. Dipaksa digawa maring ujung manik. Monggo jenengan sing nembe kang Maroko, kang luar negeri, sekolah dhuwur S1, S2, S3, S4, S5. Monggo ngaturi ngimami siap. Nggih. Kula niki nggih jenengan mawon. Mbah Yai mempersilakan wong niki nembe bocah sekolah kang luar negeri, sekolah S1, S2 nang Maroko, nang Libya, luar biasa. Monggo. Oh nggih kula. Mazhabnya dibawa ke kawungan dan mazhab tang Maroko, mazhabnya Maliki. Tapi kalau digawa nang mayoritas mazhab Syafi'i, dadine fitnah. Bagi yang belum tahu, Allahu Akbar, sing mburi lutik-lutik tangan. Kepriwe kae? Dilalae sing dicak lutik melu ngomong, anu tangane lagi laram, Mbok. Wong sembayang malah kandra-kandraan. Anu tangane lara. Oh kaya gue. Iya. Wis melu. Temenan. Alhamdulillahirabbil alamin. Kelalen bismillah apa ya? Loh, terus maning Maliki yaumiddin. Kan kutune panjang mim bagi Syafi'i. Maliki yaumiddin. Beliau pakainya mazhab Maliki. Irama wars bukan hafs. Maliki yaumiddin. Kelalen mime. Barang walam yang kullahu kufuan ahad, langsung kunut. Kie kepriwe. Malam muring moni, teroris apa ya? Malam menjadi fitnah di antara kita. Mazhab Maliki ya benar, mazhab Hanafi ya benar, mazhab Hambali ya benar, mazhab Syafi'i ya benar. Cuma karena kita nang Indonesia mayoritas menggunakan mazhab Syafi'i, maka kita mangke mengikuti mazhab Syafi'i. Walaupun Pak Haji, kita mangke ketika haji ada beberapa sing dadi intikol mazhab, perpindahan mazhab. Kenapa? Ketika kulon jenengan lagi keliling nang Ka'bah, bapak ke khawatir ibune ilang nang Mekah, kan kudu tetep gandengan utawa nyekeli pundak, khawatir kelangan bojo. Walaupun nangkana ya wong waduna ya wong Pakistan, wong Iran, sing irunge bangir-bangir, wong ujung manik lah. Nyong orang ngomong pesek-pesek, ayu-ayu. Duh, ora ketang lengus-lengus. Tapi duh, pas malah kayak pas jere, Masya Allah. Lunggi. Tapi tenang saja Bu, walaupun ujung manik beda karo tanah Arab, beda karo Cina. Wong Cina kan pipine tembem-tembem, ripate sipit.
Wong Eropa gede-gede dur-dur ayu, ayu. Wong anak Arab kayak kan ayu-ayu ganteng, ganteng lahir, ayu lahir, ganteng lahir, ayu lahir, ganteng. Le, apa meneng? Wong Afrika ireng-ireng kaya silit, panci. Kan ireng kaya nikah, tapi jenengan aja suudon. Allah menciptakan segalanya kabeh ana manfaate. Contoh, sekalipun sesuatu sing elek bagi masyarakat kawunganten tapi manfaatnya gede. Contoh ya, setidik baik. Contoh, lemut. Lemut, ngerti lemut, Bok? Iya. Nyamuk, lemut. Ketika jenengan lemut nyamuk jenengan sare, oh, ora kok bersare. Teplak teplek teplak teplek teplak teplek. Sing nganggo autan nganggo apa? Obat nyamuk, ngaku baygon dan sebagainya, ngudi semprot-semprot tanah apa? Karena pepen hilang lemute. Bagi masyarakat Kawunganten, bagi masyarakat Maos termasuk Nyong, yang namanya lemut adalah hama, adalah mengganggu. Tapi sisi lain kita melu mikir betapa wong bisa mangan, bisa nguripi anak bojo, bisa nyekolah na bocah, bisa mondok na bocah, bisa ngempani bojo, bisa tukung na skincare bojo, bisa lu skincare dia glowing. Ibu lo ini daripada glowing glowing. Yeah. Mau kalah karo putune mulane kula nek jalan-jalan niku ndelala lewat bocah-bocah pada sembarangan banget nganggo tulisan kaos nyablon, kaos disablon, kaos ireng, sablon nang geger tulisane apik banget. Istri glowing, suami kaya terenggiling. Ya. Karena bapak ora mikiri wajah, ora mikiri awak, ibune karepe dandan ayu. Glowing cantik ya Allah. Angger nang omah ta iya nganggo daster bolong maning. Mambune kecut. Keleke kecut begitu mangkat ngaji ketemu Om Ulin. Yeah. Pipine diabang-abang. Lambene diabang-abang. Lah, temenan kaya jambuwer temenan. Alise disugi bendrat kaya apa-apa kene bulu mata disugi bendrat maksud ngene iki ya kene gare ditambahi nganggo pensil es maksud kaya kelabang ngene iki ya karepe ayu-ayu bang banget. Allahumma shalli ala Muhammad. Kula jenengan walaupun secara fisik kalah, kita kan kalah karo wong luar negeri-negeri ini gak. Eropa gede-gede dur-dur ayu-ayu, Arab ganteng-ganteng ayu-ayu, lahir ganteng lahir ayu, lahir ganteng lahir ayu. Cina Jepang mripate sipit-sipit, pipine tembem-tembem. Irunge ora ketang cilik tapi pipine gede, mripate sipit putih-putih. Niku nek Cina Jepang, Eropa gagah-gagah gede-gede dur-dur. Arab ganteng-ganteng ayu, ayu ujung manik. Gede ya ora, cilik ya ora, putih banget ya ora, ireng banget ya ora, ujung manik. Tapi kan gemoy. Yeah. Gemoy-gemoy. Cara butine apa ya? Ya minimal ora kacel lah ya. Minimal ora kacel. Iya, duh. Tapi kula matur temenanan, walaupun jenengan niku nang sebuah tempat sing jarane beda karo Arab Mekah Madinah sing ayu-ayu, tapi kita nang ujung manik jenengan bersyukur ditempatkan oleh Allah di bumi yang paling baik, di wilayah bumi, bagian bumi paling apik, wujude tanah Jawa. Kenang apa wong arep digawe citakan ayu-ayu gandreng-gandreng, jenengan lita'arofu kon pada kenal, kemudian ada perhatian, wis kenal jangan mung kenal dok, tapi pengertian jenengan melu mikir iya ya Mas Ulin ya, kayane kepriwe ya wong arep digawe ayu-ayu kaya kae nang arep banyune angel mulane digawe ayu-ayu ganteng-ganteng, paribasan ora adus tetep ayu tetep ganteng. Terus maning nang endi maning? Nang Eropa Mas,
Eropa wonge digawe gede-gede dhuwur-dhuwur, ya gede dhuwur nika bule-bule nika, mergane Eropa setengah tahun ana srengenge, setengah tahun kelangan srengenge ketika musim salju. Mulane butuh iwak lebokna maring jero kaleng, persediaan bahan makanan jenenge sarden. Ujung Manik jane ora butuh sarden. Wong nang dindi ana panganan, nang galengan, nang sawah ana betik-betik mbok ora, melem-melem mbok ora. Ora ana iwak ya kodhok-kodhok cekeli lah. Nang dindi dadi panganan Ujung Manik. Lah wong ngendi kana? Eropa setengah tahun ana serengenge, setengah tahun kelangan serengenge ketika musim salju. Godhong-godhong beku, banyune beku, apa-apa kabeh mati. Mulane butuh panganan sing instan, mie, ana, sarden, sebagainya, persediaan selama 6 bulan ketika datangnya musim salju. Le, musim salju selawe Desember ketika Natal. Kenapa wong Eropa rata-rata mayoritas adalah Kristiani, nganggone pohon cemara, mergane wit sing ora ambrol nalikane musim salju mung wit cemara. Mulane ora ana wit cemara wit Kristen, ora masa wit duwe agama. Padha bae manuk, manuk Islam brit kaji. Manuk Kristen manuk gereja. Boten masa anak kewan-kewan duwe agama, wit-wit duwe agama. Kemudian nang nandur wit cemara identik jere agama. Boten. Kenang apa ketika 25 Desember Natal niko piyai Kristiani, wong-wong Kristen ketika mengadakan acara Natal nganggone wit cemara, mergane selawe Desember di waktu mereka Eropa rata-rata mayoritas mereka nganggone cemara, mergane wit sing nalikane salju teka ora ambrol godonge, ora beku godonge, mung wit cemara. Tapi nek Natal asli Ujung Manik ya nawit pelem. Wit pelem, wit budi, nan apa bisa, kenapa? Nangkane ora mudun salju, tandur dadi ora ana salju, ora ana angin-angin sing gawe ribut mboten. Srengenge dina-dina ana, esuk-esuk adem teka srengenge dadi anget, wengine adem kelangan srengenge, esuk teka srengenge mah maning banyu kare jiot nang jero dibor dadi kena sumur. Kurang apa Ujung Manik, apa-apa ana, apa-apa duwe. Banyu dibor metu banyune, srengenge ana srengenge, wong Eropa setengah tahun ora ana srengenge, wong Arab nang kana kangelan banyu, lan nang kene banyu-banyu akeh, banyu ajaib kelapa. Ora ndadak ngisi nang jero ne ana banyune, ngisor lemah ana banyune. Kurang apa? Langit ngudunaken banyu lantaran banyu udan, ngisor ditando di sing mone kang pundi laut diangkat dadine kan banyu asin, tapi Allah bisa menciptakan banyu asin sing kaya kaya asine dadi tawar lantaran banyu udan. Ngi kekagungane Gusti Allah. Mulane bersyukur temenanan masyarakat Ujung Manik, dikasih desa Ujung Manik, dikasih kawunganten, walaupun secara fisik kita kalah dengan mereka-mereka, ora masalah, tapi kita ditempatkan di bumi ini Gusti Allah, sing apa-apa ana, inilah Atlantis yang hilang, tanah Jawa, sing gogoletan wong sejagat gumirat, wong Jepang telu setengah tahun, wong Landa telu setengah abad, perlu nenguasani kawunganten saking subure Ujung Manik, wong sejagat jagat pada kepengin rebutan kawungan ten nginapangi. Mulane mangga gede syukure karo Gusti Allah, lantaran wong nyatane tanda-tanda matine ati. Wong nek wis matine ati ndonga kaya ngapa ora dijabah. Kenapa? Getarane karo Allah wis ora ana. Lho jenengan ngerti orjen? Orjen bisa nemoni gara-gara apa? Ana setrume. Bisa nemoni nang speaker gara-gara apa? Ana setrume. Mixing nyong cekel bisa nemoni gentawong duki mrikak midanget gara-gara apa? Ana setrume. Miki tim hadroh neng orang nganggo speaker orang moni, tapi speaker ditutup kayak hadroe apik banget, poko-poki jingi jingo, poko-poki jingi jingo, poko-poki jingi jingo, kaya sih poko-poki jingi jingo, poko-poki jingi jingo, nek wis kapok kayu manjing, poko-poki jingi jingo, poko-poki jingi jingo, nek wis kapok kayu manjing, pung pung gelem, pung pung gelem.
mumpung gelem bung gelem bung gelem kendang sing cilik plak ning gring plak ning gring plak ning gring kae ya nafsuti ya nafsuti ya nafsuti kae lho kenapa ana setrume pada baik karo ati kulon jenengan dong ati ijabah kenapa ana setrum ati karo Allah lesan niku nggo sarana nyembah nyuwun minta tapi lesan udu patokan dong ati tanpa orane mergane mantep orane dijabah dongane tergantung karo ati sikinek dong ati tanpa orane patokan ni mung ilat patokan ni mung omongan patokan ni mung bahasa niku itu jelas ya melasi wong bindreng nek kula jenengan omongane kepenak ya Allah kula nyuwun anak sing saleh ya Allah kula nyuwun motor ya Allah kula nyuwun mobil ya Allah kula nyuwun bojo ya Allah kula wong donga kan dewek-dewek ya Allah kula nyuwun apala utange lunas lah nek kemudian donga niku patokane lidah kudu jelas melasi wong bindreng. Ya Allah mulut nyuwun kali menyenengkan mungi ulun ini sehat mungi ulun ini rezeki ini gampang rezeki ini kemenak ulun jangan nyuwun utang lunas ame ya Allah ulun nyuwun mobil sing roda ini mamat ya Allah ulun nyuwun motor roda ini loro mangke sing bisa nyindrak drak ngung ya Allah nikah mulane mantep orane do ngedijabah lesan munggo lantaran atine sebagai patokan. Mulane al ikhlasu ruhul ibadah, ruhnya ikhlas. Ikhlas adalah ruwe wong lakoni ibadah. Getol mempenggayang apa tapi ora ikhlas ya sia-sia. Mulane diniati lantaran ngaji, ikhlas mangkat ngaji. Gus Anam leler ngendika, sapa wonge kang umah mangkat ngaji senajan kang umah dosane segunung rong gunung telung gunung tapi merga niat ati kula jenengan krana Allah Taala, krana Kanjeng Nabi, krana nderek-nderek hormat datang Basim Asy'ari Jamiah Nahdlatul Ulama muga-muga lantaran ngaji menika tolabul ilmi menika jenengan kontur mangke teng dalem piyambak-piyambak sing dosane rong gunung telung gunung lebur kabeh ambrol kabeh gugruk kabeh barokae udu sapa-sapa barokae lantaran ati kula jenengan dewek-dewek Allahumma men tambah berkah mangga Bu kula pimpin lantaran sholawat mergani kula wau matur carane wong mendapatkan sholat syafaate Kanjeng Nabi adalah aksarhum alayya sholatan memperbanyak membaca sholat innallaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima Allahumma shalli ala Muhammad. Tak buka saking kitab Durratul Fawaid karangan Bunyai Hajah Ummi Sa'adah Meranggen kita nderek berkahi Allah syafaate Kanjeng Muhammad kalian lantaran karomah-karomahe wali-waline Gusti Allah Allahumma Allahumma shalli ala Muhammad. Monggo Mas vokal kita bareng-bareng. Wong Arab digawe ayu ganteng irungi mbangir-mbangir putih kenapa setelah kita mengenal kita arofu tidaknya itu saja tapi tumbuh pengertian ya dikira-kira dewek baik kenapa ya Mas Sulin ya wong Arab ayu ganteng oh bisa jadi mergane wong Arab langka banyu panas yang ngentang-ngentang kaya kae paribasan ora tahu adus ora tahu adus lah tetep ganteng tetep ayo kemudian kenang apa wong Eropa digawe gede-gede awake ora kaya royonyong. Ini bukan gering, ini adalah lemu yang tertunda. Duh, kula survei kula karo wong sing bar kae pada wetenge wong lanang-lanang sing wetenge gede-gede sing meteng ora babaran potongnya gede-gede banget kayak tak takon anu mas, anu sampean bian jamane bujang cilik kisiki gede semono oh temenan Mas Sulinyung jamane bujang cilik banget kayak sampean kayak jenengan gue lah bisa nih lemu kepriwe bareng nyong bojo terus lemu iya lihat nyong takon lah bisa nih mas susune cocok iya
Lah maksudnya kan esuk-esuk ana sing gawe wedang, Bu. Lho. Ibune gawe kopi, bapake ngopi, ibune gawe teh, bapake ngeteh, ibune gawe sirup, bapake nyirup, ibune gawe susu, bapake susu. Lho. Kae susu sing dikena di selampir nang pundak, sasetan, sasetan. Sasetan. Susu sampe nang pundak ya sasetan kae sing tuku nang warung sih kae ndaran. Lho, wong dawane semene susune. Yeah. Susu sasetan. Duh, kene iki kowe. Lah niku napa kenang apa wong Cina, Jepang digawe sipit-sipit tembem-temben. Sipit otomatis ya mripikin-pikin mandan ke akhire pipine tembem. Jenengan sawise ta'arufu kenal tumbuh pengertian. Nang apa ya masulin ya? Oh, bisa jadi sing jenenge Jepang Cina bumi bagian utara srengenge nang kanan lebih suwe. Mulane karena srengengene luwih suwe nang kana silo mulane digawe sipit. Nyurang-nyurang iki. Maning, apa maning? Wong Afrika masulin, wong Afrika digawe ireng-ireng barokah apa? Allah menempatkan hewan sing paling buas rata-rata manggone nang Afrika, lemut nang ujung manik cilik-cilik banget. Tapi lemut nang Afrika sejempol-jempol. Mulane nang kana baygon ora payu, autan ora payu. Kenapa saking gedene lemut nang Afrika? Mulane njenengan pangerti pangapunten. Obat nyamuke wong Afrika kuwi kotoran jaran karo kotoran kebo kaya urut uyuh jaran dikublek dicampur dadi siji dioles-oles nang awake. Ibu yang mengkiri-kiri. Iya nang kene wong sing lemute cilik-cilik anger nang kana saking gedene lemute saking ora tedhas karo baygon ora tedhas karo autan. Terus kulo ditangleti barokae ana lemut apa mau kan? Barokae ana lemut apa? Bagi masyarakat ujung manik lemut sesuatu yang mengganggu. Tapi kulo matur, Allah menciptakan apapun mesti ana manfaate. Barokae ana lemut. Betapa orang, berapa banyak orang bisa nyekolah na bocah, bisa nyekolah na anak, bisa mbok makani anak bojo gara-gara anane lemut. Maksudnya kepriwe? Wong sing pada kerja nang pabrik obat nyamuk. Pegawene bisa mangkani makani anak bojo mergani anane lemut. Bakul warung, supir truk kabeh, supir truk kabeh sing hubungane karo obat nyamuk bisa makani anak bojo, bisa nyekolana anak, bisa mondokna bocah gara-gara anane lemut. Terkadang sesuatu yang buruk bagi kita tapi baik ngarso dalem Gusti Allah. Terkadang sesuatu yang baik bagi kita mripat kulon jenengan terkadang ora apik mungguh pinemune Gusti Allah. Contoh barang apik gula. Gula bagi masyarakat ujung manik disenengi gula. Gula enak, gula nikmat, tapi nek ora dikontrol ya dadine diabetes. Mulane jenengan aja kaken nyawang nyong mbok kenang diabetes. Nang apa sih saking manis e? Iyalah. Lho nggih, kemudian apa maning? Ngene iku. Gula sesuatu sing ora enak tapi dadi sehat. Jamu, brata, wali, apa bae sing ngurusane pahit-pahit nikah terutama jamu, temu lawak sing paling enak temu kangen. Temu lawak wis ketemu gari padang lawak, temu lawak nggih. Kemudian sing mone ora enak nang ilat pahit tapi barokah ngombe jamu bar niku pahit tapi nyatane awake dadi seger dadi kepenak. Inilah kadang kala hidup manusia, mungguhe menungsa ketone apik tapi mungguhe Allah urung kinaruan apik. Mungguhe menungsa ketone ora apik, mungguhe Allah ya urung tentu ora apik, bisa jadi barang apik nggo menungsa tersebut. Kula matur, Allah tidak pernah zalim maring hambane, cuma kulun jenengan deweklah sing pada zalim maring awake dewek-dewek. Carane bahagia wong memang Allah perintah kulun jenengan kon bahagia.
aja nganti ora bahagia. Wong duwe masalah kaya ngapa kudu bahagia, kenapa nek nganti berlarut-larut ngurusi masalah sehingga tidak bisa menikmati kebahagiaan, kue pada baik ora rida kelawan kodo kodare Gusti Allah. Kulo ya duwe masalah, jenengan ya duwe masalah, setiap manusia duwe masalah dewek-dewek. Kulo matur hari ini tidak ada manusia yang bebas dari masalah. Hari ini tidak ada manusia yang baik-baik saja. Semua punya masalahnya masing-masing dan menjalani ujiannya masing-masing. Asal cekelane Allah, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha, Allah orang membebani menungsa di luar batas kemampuane manungsa. Mulane kulo jenengan kon bahagia mripat aja kakean deleng nikmate wong liya. Deleng nikmate wong liya penting-penting. Nggo ngapa? Men gede syukure ya Allah, jebule Allah maringi nikah Allah, jebule Allah orang mung ijabah dongaku, tapi dongane tanggaku diijabah, dongane adikku diijabah, dongane mbekayu kakangku diijabah, dongane wong tuaku dulurku tanggaku diijabah. Nomor 2 nggo motivasi. Mulane guru kula ngendika, "Nak, kowe esik enom. Oh bocah enom biasane mripate mripat iyu-iyu. Apa-apa kepengin weru kursi api, kepengin tuku kursi, kepengin duwe kursi, weru meja api, kepengin duwe meja, weru omah api, kepengin duwe omah, weru motor api, kepengin duwe motor, weru mobil api, kepengin duwe mobil, weru wong wadon ayu, kepengin duwe bojo." Penting mripate mripat kepenginan wajar. Mulane nak, silahkan kue bocah nom tak paringi ijazah. Ijazah setitik banget. Napa bu? Jenengan kepengin apa-apa wajar lumrah asalkan apik. Kepengin apa-apa bismillah karo disolawati kemudian maca donga. Dongane setitik banget. Apa Mas Ulin Mbah Yai napa Mbah Yai? Bismillah Allahumma nular. Allahumma nular. Dadi jenengan weruh ana mobil cek Allahumma nular. Weruh motor apik cek Allahumma nular. Weruh omah gedhe magrong-magrong cek Allahumma nular. Weruh ana pondok apik cek Allahumma nular. Weruh ana bocah ganteng banget cek. Ngeri kepret pisan. Weruh ana wong wadon ayu lewat ya cak cuk cak cuk. Lewat doa ya Allah, mugo-mugo nular sing apik apik. Kula idola karo kae, kula ngefans karo kae, mangga donga ya Allah, mugo-mugo nular sing apik apik. Semua orang punya dosa, kabeh wong duwe dosa ora sapa-sapa. Menungsa nang dunya ranana sing terbebas dari dosa. Sing terbebas dari dosa hanya para nabi dan rasul. Maksum babar blas ora duwe dosa, cuma sedikit kesalahan. Kayata Nabi Adam kesalahane makan buah khuldi. Kayata Nabi Yunus kesalahane ninggalaken umate. Kesalahane Nabi Musa pernah membunuh nonjok sekali tonjokan wong Mesir ngeledak mati. Mulane ketika kabeh pada ribut, ketika teng ora-ora mahsyar pada nyuwun syafaat, nabi-nabi dijaluki syafaat, Nabi Adam angkat tangan, aja maring nyong, nyong duwe dosa gemien, nyong duwe salah gemien. Nabi Musa, nyong aja maring nyong, nyong duwe salah gemien. Nabi Ibrahim, aja maring nyong, nyong duwe salah gemien. Tapi Nabi Muhammad tampil dengan gagah, sujud ngarso dalam Allah. Muhammad, Allah ngendika, Muhammad
angkat kepalamu. Mboten ya Allah, kula dereng badhe ngangkat kepala kula kalau kula belum diberi kesempatan untuk bisa mensyafaati umat-umatku. Niki hebate Kanjeng Nabi. Ya wis, angkat kepalamu Muhammad, kowe tak paringi lantaran syafaat. Syafaat dari aku Allah lantaran Nabi Muhammad. Kullu ummati mu'afan illal mujahirin. Semua dosane umate Kanjeng Nabi di pangapura. Nyong duwe dosa, jenengan duwe dosa, kita punya salah. Dosa sing disengaja utawa ne ora disa. Setitik dosa sing ora disengaja mripat wong lanang. Sing ora disengaja lambene wong wadon. Kulo fair, wong lanang dosane nang mripat, wong wadon dosane nang lambe, ora sapa-sapa. Mripat, weru ana wong wadon ayu, mripate wong lanang. Wo! Paribasan nang slesepan wit gedang pe keton bae. Ayu temen kae deh. Wonge wis liwat, mripate weru lambene muni bokonge deh. Bokongku kaya galon kaya kae misal kan kang mripat wong wadon rata-rata dosane nang lambe. Uli ngomong tek-tek-tek kowe kenang apa wong wadon ora duwe kumis, mergane kumise ambrol. Rogol tek-tek-tek rogol iki rogol. Lah wong lanang duwe kumis, mergane wong lanang perkara lambe ora pati ya kakean omong. Wong lanang rata-rata kalem, nglesa, diam kaya nyong. Nabi Adam kalimatnya mingkem Adam. Lesa Adam mingkem. Siti Hawa wong wadon kalimate manga-manga Hawa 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 Hawa. Nek wong lanang takoni apa-apa jawabane tepat. Kang Ti Masulin warung tuku apa rokok. Kang Ti Pak kang warung tuku apa obat nyamuk sesuai pertanyaan. Kang Ti Pak Lurah kang kantor desa ana apa Pak rapat sedhela kae. Oh siap Pak Lurah nggih. Kare mari ngendi? Mari ngono jalan-jalan sesuai pertanyaan. Ibu-ibu mboten. Kleti Pak Rasito Pak Kyai saking pundi ana masjid ana Pak rapat panitia kurban. Oh kaya niku nggih pinten sih kurbane pinten ya mandanana 5 panem kae sapine sesuai pertanyaan. Takone apa jawabane apa takone siapa jawabane sih ya Pak sesuai pertanyaan. Wong wadon embu yuwartiem kenapa lho kenapa Rika Kang Deko kayo ngayu temen Kang warung janji ke papa nang warung muda kape larang kape jika papa muda kape gara-gara corona jika muda kape beramang bawang lombok uya muda kape papa muda kape nyong tuku maring kelambi pesi larang kape muda kape nggo bocah-bocah pada nyasuk nyong bayi janyong urung dua papa nyong urung dua papa nyong gak ngingin maring maring warung kaya kaya ketemu pak lurah nyong orang gak bayi utangnya pedot kaya kaya masalah. Takoni kang ditok anak brambang anak bawang anak utangnya pedot dan sebagainya KPKP digawa-gawa mulane rata-rata dosane wong wadon manggone nang lambe termasuk kakean gentak wong lanang. Angger maring wong liat ya sapa-sapa sifat wong dibasani sifat wong sapa-sapa dibasani monggo lah masulin monggo lah masulin monggo lah masulin. Mungkin nyong nang transit masulin badhe teh napa kopi monggo lah monggo lah monggo lah monggo lah monggo lah monggo lah masulin monggo lah maring wong liya tapi maring bojone dhewek kepriwe maring bojone dhewek kuwi dipangan dipangan iki dipangan uli masakan ngelang dipangan dadi wong lanang ora terima kasih dipangan iki dipangan babar plus ora terima kasih karo wong lanang wadon nang ngelang masak-masak kuwi ngelang terima kasih. Wewa. Mulane. Ibu ya. Wong wadon jane ahli swarga, Allahumma.
antara wong lanang karo wong wadon banget ing gampang suwargane wong wadon. Wong kula nek ngaji ngung kudu licin kowe ku ndledeg. Kula nek gemen urung dicetak dadi wong lanang, kula nek oleh request nyong pengen dadi wong wadon. Kenang apa? Nomor siji wong sing paling gampang mlebu swarga adalah wong wadon, asalkan nang ujung manik cekelan telung perkara. Siji, salat fardhuha. Salat fardune kecekel apik. Loro, wasumat syahruha. Puasa Ramadane kecekel apik. Ibu wingi wulan wingi deling-eling Ramadan bolong pilang pirang dina? 17. Ana nang ujung manik wong men 17 dina. Lho, dikodo tiba bayar dilu nasi. Loro salat siji salat fardu. Loro puasa Ramadan ana utang ya dibayar. Nomor telu wa ato azaujaha, taat kepada suami. Taat kepada suami. Ada kata-kata begini, engko Bu Yumariyatun meneng disit. Nyong tak ngomong. Laki apa? Seorang istri yang baik adalah istri yang mau diajak hidup sengsara. Urung rampung Mariatun. Istri yang baik adalah istri yang mau diajak hidup sengsara penuh perjuangan. Tapi suami yang baik adalah suami yang tidak akan pernah rela istri dan anak-anaknya hidup menderita. Artinya apa? Dituntut pertanggungjawaban masing-masing. Memang wong wadon buana apane? Wong lanang deres, wong lanang masir, wong lanang nang bangunan digdaya. Digdaya, tapi wong wadon luar biasa. Mulane wong wadon kuwe gampang suwargane asalkan siji salat fardune apik, loro puasa Ramadane kecekel, nomor telu taat karo wong lanang, taat karo suami. Wong lanang kuwe rekasa, rekasane adalah bahkan sampe didik bojo wadon karo anak wadon mutlak tanggung jawab wong lanang. Kanjeng Nabi dawuh la yadkhulul jannata adayus, tidak akan masuk surga golongane adayus. Adayus siapa Kanjeng Nabi? Adayus nomor siji seorang suami yang sudah tidak punya cemburu kepada istrinya. Nomor dua seorang ayah yang sudah tidak menaruh cemburu kepada anak wadone. Contoh bojo wadon wengi-wengi keluyuran, tengah wengi keluyuran, rambutnya di abang-abang hijau-hijau kayak pitik 5000-an, keluyuran dilos-dilos kayak kae bapake malang tiga, ngana lu ngasih ado mirat ngana. Ora gelem ngomongi, ora gelem ngandani, berarti seorang suami telah kehilangan mahkota di kepalanya, mahkota tanggung jawab sebagai seorang suami di dalam rumah tangga. Nomor loro anak wadon, anak wadon keluyuran seorang bapak ora gelem ngandani, mula nenek bapak mandan galak, kudune anak wadon bersyukur. Kenapa? Saking kepengine bapak jaga anak wadon mergane besuk nang swarga Kanjeng Nabi gandeng bapak-bapak ujung manik. Mereka siapa sing digandeng Kanjeng Nabi? Mereka adalah bapak-bapak yang mampu dan mau menghantarkan anak perempuannya dididik ilmu agama, unggah-ungguh tata krama, sampai mengantarkan mereka anak perempuan sampai ke jenjang pernikahan, kemudian dilepaskan kepada suaminya tersebut. Berarti alih tangan, berarti seorang bapak telah paripurna didik anak wadone dilanjutkan kembali oleh suami yang bersangkutan. Gini apa nggih? Duh, mulane bapak, nah bapak kue kula matur, kenang apa wong Jawa mriyatini anak lanang tugase ibu, mriyatini anak wadon tugase bapak. Dadi anak lanang tugase ibu, anak wadon tugase bapak. Sampai jenengi anak ngendikan nih Mbah Khalwani Berjan, anak aturan nih orang sembarangan.
ulin nuha nang Quran ana. Ana ora Bu? Dibuka Qurane. Surat Toha ayat 54. Li ulin nuha. Artinya orang-orang yang berakal. Jadi jenengi bocah ya ana aturane ora kabeh-kabeh nang Quran kenanggo jeneng bocah wong kula nate anak didik kula teng TPK matur nak kowe sapa kula Mas Ulin ya kowe jenenge sapa wong bocah anyar tak takoni kula Tony sapa Tony nggih Tony kuwi jeneng ndi kok anu Prancis apa ngendi apa jerene bapak kula saking Quran Mas Ulin ndi anak tak buka Qurane ora ana Tony. Akhirnya kalau takon di nang Quran anak Tony dan ini kan nek masulin maca Quran kan anak kalimat Tony endi a'udzubillahi minasyaitoni laya Tony syaitoni rojim ora kabeh-kabeh nama di Quran kenanggo jeneng bocah jenengan nek kepengin jenengi bocah takon no karo kiai nganggo bahasa Arab ya alhamdulillah nganggo bahasa Cina ya mangga nganggo bahasa Prancis ya mangga nganggo bahasa Jawa ya ora apa-apa yang penting ibu nek jenengi bapak ken jenengi bocah ana makna karo artine bahasa Jawa takon karo kaki dalang Mas Ulin yang anake kulit sing nganggo bahasa Jawa ana bahasa Jawa nek ya dijenengi sapa terserah arep nganggo kalimat-kalimat bahasa kuna-kuna dijenengi sapa Bagaskara Bagaskara artinya srengenge Bagaspati artinya srengenge apa maning Ardi artinya gunung segara apa Jaladri artinya segara srengenge Bagaspati lemah bumi arti siti lemah maksudnya biyuk bapak ke jenengan Bu Siti kenang apa dijenengi Siti ke maksudnya gue ben kaya bumi semakin dipacul semakin subur mulai kan apa kaya subur semuanya gue gede nih bojone kering ora apa-apa wong lemu biasanya cepat meteng iza biasanya rata iya mulane kula didhawuhi kali guru nikula nak besok kene golek bojo tak weling ya ning aja ngomong sapa-sapa nggih golek ta bojo sing bokonge gedhe ben ngapa jere ben kepenak oleh babaran ya niku kaya niku iya terus mbak-mbak kula matur wong wadon aja kesenengan katrokan nganggo yang udah isi toh nganggo daster utawane apa gamis kan untuk katok maksudnya katok bukan katok lecin Bu katok lecin sehingga metet kayak kaya leh. Aduh di sabang antek masuk unyu kayak gitu kayak kupat tuh ya lepet kayak kayak masalah nganggo daster utawane arep lunga-lunga ya pake gamis maksudnya kuwi cara-cara guru nikula niku dipercaya ora ya ora apa-apa niku napa jere ben kepen nek liba baran lho temane lunga-lunga ora nganggo katrokan ya bae ya semribit kaya kaya semriwing ya ya Bu ya siji jenengi bocah cara Mbah Khalwani anak lanang melu jenengi ibu anak wadon melu jenengi bapak mulane cara ilmu Jawa nek arep mriyatini wetone bocah anak lanang tugase ibune anak wadon tugase bapake wong nyatane anak wadon kuwe anake bapak anak wadon kuwe anake bapak kula matur anak wadon kuwe anake bapak soale sing kudu didik anak wadon adalah bapak didik agamane unggah ungguwe tata kramane sampai selanjutnya dipasrah nakaro calon suaminya bapak ya kudu bisa ngetes calon suami anak papa dites kepriwe carane mangga bapak sementing kowe nak kowe anak wadon ngulita bojo sing agamane mantepin bisa didik kowe ora mung mangan seneng tok ora mung mangan cinta tok tapi
tapi bisa nyelametna wong tua, nyelametna mertua, dunia akhirat lantaran calon bojomu. Mulane ana sing matur Masulin, misalnya nyong dilamar apa nek ditolak apa enggak ning kok nyong arep dadi perawan tua Masulin. Nyong tak ngomong ya, Nduk. Iya ge. Ninine aja melu krungu. Ya. Ana bocah wong wadon, misalnya ada pertanyaan, apa nek apa nolak lamaran baru kowe dadi perawan tua. Ora tergantung wong lanang sing teka kepriwe. Wong lanang wenang milih, wong wadon wenang nolak. Saya matur, wong lanang wenang milih, wong wadon wenang nolak. Apa iya ana wong lanang teka salate apik, agamane apik, apa-apane apik, tutur katane kepenak nang kuping, apa iya arep ditolak? Sing teka brekele, sing teka wong senenge. Apa iya arep langsung ya wis kowe wong pertama kali yang datang kamu yang diterima? Ora, wong nyatane semua orang-orang hebat ketika anak wadon ditembung tetep nganggo kudangan, ora sembarangan. Contoh Sultan Hamengkubono 3, kuwe duwe anak wadon, kabeh-kabeh nglamar, sing lamar kudu wong biasa. Wong anake raja otomatis sing lamar balung gede kabeh. Ngernyong kan balung cilik. Ringkih. Gering, ya wis gering ya kenalah. Tumung balung cilik ora gelem gering. Sing teka wong balung gede kabeh, wong selengen kabeh. Anake adipati, anake pangeran patih, anake wong sugih, anake mandor, anake juragan gede, wong nyatane nglamar putrane sultan. Walaupun beliau seorang sultan, ketika milih calon mantu nih orang sembarangan, tetap anak tes apa mending jenengan pak, jenengan kudu ngetes calon mantu. Niku lo matur tentang Sultan Hamengkubono Raja Yogyakarta 3. Niku limatur kaya niki. Sing teka wong pinter kabeh, wong digdaya kabeh, wong ganteng kabeh, wong selengen kabeh, wong balung gede kabeh. Beliau ngendika, Rene, sing padang lamar, lamarong Rene, ngene. Terkumpul wong petang bulu ji, sing lamar wong petang bulu si ji. Dalam satu bulan, sing lamar wong petang bulu ji. Mbah, Hamengkubono 3 ngendika, Nak, sepisan eyang jaluk ngapura karo sira kabeh, umpama eyang duwe luput. Nomor loro, kiye dagangane eyang? Anakku wadon, kiye daganganku? Suwargaku, kamulyanku. Kowe dadi mengko calon bapak, salah siti di antaranya ana sing dadi calon bapak, iki anakku wadon calon ibu, nglairake putu-putuku. Putu sing waladin solihin yad'ula, anak-anak sing soleh-soleha, anak matine wong tua, anak-anak pada gelem donga, ora ketunggul ngrembug rebutan warisan. Nopo ngendikane begini, jenengan wis ngesuk tiru mbah. Bapak nginjang tiru, nek ana sing lamarake putrine jenengan tiru. Oleh ngendike kaya niki. Nak, eyang nampa kabeh panglamarmu, tapi ora mungkin eyang nampa wong lanang luwih kang siji. Nggih, eyang. Sapa bae sing bisa nyukupi kebutuhane eyang, satu permintaan eyang. Napa eyang? Nyuwun emas ora? Nyuwun raja kaya lembu sapi ora? Napa eyang? Jalukane eyang mung siji. Sapa wonge bisa nganakna manuk gemek sing bisa moni jam siji wengi? Sapa wonge sing bisa nganani manuk gemek sing bisa moni jam siji wengi? Kue sing bisa dadi mantune eyang. Ngenjang bapak-bapak nek anak wong lanang padang lamar, bapak sing gagah. Sapa bae? Eh, kan sing lamar lebih kang siji. Sing bisa minangkani pemundutane bapak. Manuk dara. Sing bisa mbekur jam siji wengi.
Lah nek Mbah HB3 kan manuk apa? Gemek. Kabeh pada seneng. Kula bakula saged aja mung ngomong, aja mung kakean gluduk kurang udan lakoni. Nggih, Mbah. Nggih, Eyang. Mangkat. Lah kabeh pada gawa senter. Waktu semono kan senter orang anak larang umpamane ana ya bangeting lah larang jam siji wengi kudu maring alas kudu gawa senter kaya ngapa nek putrane adipati wong duite akeh ya bisa. Tapi ana seorang santri namanya Mas Ahmad. Mas Ahmad niku modal ridane wong tua karo ridane guru. Barokae dunya banda dunya kowe nang ridane wong tua. Barokae ngilmu gara-gara ridane guru. Teling-eling, ridane ban apa banda dunya berkah gara-gara ridane wong tua. Tapi barokah ngilmu gara-gara ridane seorang guru. Laula murabbi lama arafna rabbi, laula ulama lama arafna al-anbiya. Kalau nang ujung manik orang anak kiai, kulon jenengan ora bakal kenal karo Gusti. Laula ulama kalau nang ujung manik orang anak ulama, lama arafna al-anbiya, kulon jenengan ora bakal kenal karo Kanjeng. Gina bangge. Sapa wonge sing bisa minangkani manuk gemek, sing bisa moni jam siji wengi, kue sing bakal tak tambah dadi mantuku niku. Dadi ternyata orang-orang hebat ketika nampak penglamar ora sembarangan, memang kudu temenanan calon mertua nikah, kudu temenanan ngetes calon mantu. Misale bapak-bapak nang ujung manik sing teke bocah telu. Pak, kulo badhe nglamar putrine jenengan. Oh ya. Sapa jenengmu, Nak? Kulo jenenge Torik. Sapa? Torik. Ya kowe diwaca Qur'ane sesuai karo jenengmu. Napa sih, Pak? Ya jenengmu sapa? Torik ya diwaca sing ana Torik Torike. Oh nggih, Pak. Wassama'i wa Torik. Pira, Pak? 85. Dinilai. Nomor loro. Sapa jenengmu, Nak? Kulo, Pak. Nggih, kulo jenenge Muhammad Anas. Sapa? Muhammad An-Nas ya kuwi diwaca sesuai karo jenengmu. Nggih, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas. Oh ya wis 70 ro nilaine. Nggih. Terakhir teka, kula Pak badhe nglamar putri jenengan. Sapa jenengmu? Kula jenenge Ahmad Ali Imron. Sapa? Ahmad Ali Imron. Ya kuwi diwaca napa, Pak? Sesuai karo jenengmu. Napa? Ya surat Ali Imron. Bocah ora kurang nakal sing ngaji karo kiai nek wis ora kurang nakal. Pak, kula pancen jenenge Ali Imron. Terus bukan ning nyong ora apal surat Ali Imron, tapi kula biasa nang tanggane diundang kulhu. Biasa diundang kulhu saking pintere. Dadi memang ibu bapak ketika golek calon mantu atawa mantu teka ya kudu ana tes-tesane. Kudu ana pandadarane. Bocah kepriwe wudune, bocah kepriwe salate. Le, kalau sejak kecil saja sudah meninggalkan salat, bagaimana anak kuat don? Lah iya, pangeran sing gawe rezeki, pangeran sing gawe nyawa beting ditinggal ora dilakoni salate, apa maning bojone? Tetep bapak golek mantu kudu pake kriteria ora sembarangan. Gina mangke? Niku jenengi bocah anak lanang melu ibune, anak wadon melu bapake. Sedurung dijenengi kan bayi lahir, jenengi kan pitung dina. Bayi lahir kuping tengen adzan, kuping kiwa iqomah. Tapi tulung calon bapak mas-mas hadroh, besok jenengan dadi calon bapak ngadani bocah aja dadak nervous. Soale nek grogi nervous malah ora dadi. Ana wong nembe duwe bayi tur ora taune adzan, sekali ni bapak ngadani bayi malah keliru takbiran. Kuping tengen adzan, kuping kiwa iqomah. Tambah aja mung semono, Mas. Tambah aja mung semono. Besok mbak-mbak maring mamase diomong, Mas, kijere Om Ulin kaya-kaya-kaya. Apa sih ngomongnya? Kaya kijere kuping tengen adzan, kuping kiwa iqomah. Bayi ini digendong. Dadane bayi dielus-elus karo diwacakna. Diwacakna apa? Bismillahirrahmanirrahim. Alam nasarah laka sadarak. Wa wada'na 'anka misrak alladhi anqadha dhahrak
ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. Kue faedai apa? Faedai pen bocah mengko gede segala urusan dunia akhirat digawe gampang dipermudah oleh Gusti. Oleh Gusti. Allahumma. Jadi memang mencedak anak soleh-soleh ora gampang, terutama kang wong tua. Biru aba agum tabirukum abnaukum, bocah modele kayang apa? Gede cilik ke temurun karo anake. Bocah modele kayang apa? Ora ado kang wong tuane. Jarene piyayu ujung manik, kacang ora ninggal lanjaran. Buah jatuh tidak jauh dari pohonnya. Embuh nek digawa kampret. Kampretnya siapa? Pergaulane kanca batire. Siji lingkungan keluarga, loro lingkungan pergaulan. Gimana bang? Lho Masya Allah, nomor siji anake ditongani, nomor loro dimotivasi bocah aja gampang diomong kasar bocah, nomor telu dadi wong tua aja banding-banding na anak-anak. Manuk gemek niki nurambung ya, manuk gemek sing moni jam siji wengi wong sing urung ngerti ilmu nih mesti maring alas nyenter utawa neng nganggo opor ngoleti manuk gemek, tapi wong sing berakal nganggo ngilmu ora. Mbah Yai mutamakin ditakoni karo Mas Ahmad, pripun Mbah Yai? Nak, kowe ngerti apa ora maksudnya manuk gemek mon di jam siji wengi? Napa Mbah Yai? Udu manuk sing mabur-mabur. Napa Mbah Yai? Kae manuk gemek mon di jam siji wengi artinya adalah manuk gemek barang sing digenggem ora remek. Sing mon di jam siji wengi nyawiji karo sing gawe urip. Barang sing digegem ora remek dunia akhirat adalah kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mangkana awalu kalamihi la ilaha illallah wa akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Sapa masyarakat ujung manik ngucap la ilaha illallah nganti arep mati kecekel la ilaha illallah dakhalal jannah. Masyarakat ujung manik mlebu swarga lewat pintu mana saja. Allahumma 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 ya Rabbal. Nada ni bayati yut ben adem atine ben ayem pikire di lantari lantaran solawat. Allahumma salli ala Muhammad. Sallallahu wa sallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu ala nabi Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Mbak-mbak, ketika mulai meteng sebulan, rong bulan, telung bulan, petang bulan, biasanya nek metengan pertama kan biasanya bandel. Jerene, munyong kan urung tuh meteng. Lah metengan keloro biasanya kayak mandan amoh biasanya lo ya nyobe jere-jere nyoya seneng takon-takon maring bu bidan. Apa bu bidan anggar nikah-nikah? Oh ya Mas Sulin, biasanya anggar metengan pertama kayak biasanya bulet biasanya bokar di jongjang-jongjang kayak apa ya angel kok nambrol, tapi nek anak keloro kayak biasanya mandan amoh mulanya dijaga temenanan duh. Sebulan, rong bulan, telung bulan, patang bulan, nang wetengan patang bulan, mbak, niku diwacakna solawat. Jenengan seneng dangdut kaya apa ya mandan diren lah. Ya, dangdut asal sing dangdut solawatan ya ora apa-apa. Duhai senangnya pengantin baru. Ya, anggar cara kewanganten kan kayak gini. Duhai senangnya pengantin baru sing kesel sing rewang.
Ya monggo iku ya Bu ya. Duhai senangnya pengantin baru sing kesel sing rewang. Ya Rasulullah salamun alaik, salamun alaik. Ya Rafi'an syani wad adfadayan ji. Ya uwailal jir, ya uwailal jir. Empat bulan sodakoan, jenenge wong sodako, kue menolak bala, kue temenanan, wong sodako menolak bala. Jenengan kok ngimpi-ngimpi elek, jenengan kok ngimpi-ngimpi ala, jenengan dinyatak nasi ngapik-apik, barang sing elek dibuang lantaran sodako maring bocah-bocah, maring wong sing urung duwe dosa. Sapa? Ya bocah-bocah sing urung balik dosa ning urung ditulis. Mulane wong sing paling apik, wong sing ndeleng siapa saja dengan penuh kacamata kebaikan. Kulo nyawang sing lebih tua saking kula, kulo yakin bapak-bapak ibu-ibu jenengan lebih apik daripada kula. Kenapa? Jenengan urip nang kawungan ten lebih suwe, otomatis le ibadah lebih akeh, le puasa lebih suwe, le tirakat lebih mantep. Nyong urung ana apa-apane wong nembe 23 taun urip nang alam dunya. Lah kulon deleng bocah sing lebih muda dari saya, nyung yang ngomong deh, kowe luwih apik daripada saya. Kenapa sih masulin? Mergane kowe leng lakoni dosa urung sakeh aku nang alam dunya. Nglakoni kegoblogan, nglakoni kesalahan, nglakoni kemudorotan, nglakoni keelekan urung akeh saakeh aku. Mulane kowe luwih apik daripada aku. Ora ana wong sing terbebas dari dosa dan kesalahan. Mantu ya duwe dosa karo mertua, mertua ya duwe dosa karo mantu, anak ya duwe dosa karo wong tua, wong tua ya aja karepe dipundi-pundi tok, wong tua ya duwe salah karo anak. Nggih napa nggih? Mo pramila kulon jenengan kudu mudeng kudu paham. Kabeh kulu umati mu'afan, kabeh dosane umate Kanjeng Nabi te pangapura, illa kecuali al mujahirin. Mujahirin kue sapa? Nomor siji, wong sing dengan terang-terangan ngelakoni dosa orang duwe izin. Nomor loro, wong sing wis ditutup aibe karo Allah, tapi malah dia dengan bangganya nritakna dosane aibe dewek. Gina panggi Allahumma salli ala Muhammad. Khairul bariya nadhara ilayya man ta illa kanzul adiyya. Khairul bariya nadhara ilayya I'm
Wulan sura umat Islam lakonono kautaman cacai
rolas perkara puasa salat silaturahmi marang wong tuwa ya ulama nganggo celak atus lentilik wong lara wong mriyang ngusap sirah anak yatim sedekah ya diusap ya disedekahi aja mung dusuk usap dong entek sire gundul dah kula apa nggih wonten masukan saking ibune anak yatim Mazulin nggih Bu kula curhat nggih kula jane nek anake kula ana cara santunan ya seneng ya nlangsak ini Bu ya apa Bu ya seneng ya nlangsak senenge gena anake kula dadi bombong nampa duit iya nelangsane niki cerita nggih niki cerita nggih wong kula beti critani niki ya seneng ya nlangsak senenge wong genah anake kula nampa duit kena nggo tuku tas kena nggo tuku sepatu seneng wong genah kula wis langkah sing nafkahi anake kula langkah sing nafkahi lha nggih nangis nelangsane anake kula jeret-jeret maring dhuwur panggung tetangisan ya Bu ya nang dhuwur panggung tetangisan kaya-kaya iya nyong wong melarat Mas iya wong ora duwe tapi nyong dadi isin anake kula ya dadi sing weruh melu nelangsa iya ya mulane jalan keluare adalah tetep santunan anak niki nek cara ramane kula bapake kula ngendika nak nyesuk nang pendopo gawe acara santunan nggih tapi tulung nggih Pak bapake kula sing ngendika kali kula kowe wong wis gawe pendopo cara kene ya gawe tempat singgah nggih si Ayu pada selametan acarane muaroman santunan nggih tapi bapak nyuwun karo kowe nggih ora usah ngundang anak yatim kon ndang undangane ora usah lha pripun Pak mending kowe ngamplopi beras diwadahi panganan sembako diwadahi dijujuk-jujuk namaring umae bocah yatim itu lebih terhormat nggih niki bapake kula lho ya sing ngendika kula mung manut nggih Pak kula kan bocah sing soleh nyaru ngomong isin saya ini ke bapak kula ngendika ibu ini kula lagi nambah-nambah kue nak temenan ajak kula kan ngejang gawe temel acara gambar tang pendopo gawe acara bismillah cilik-cilikan manfaat mending cilik-cilikan manfaat syukur-syukur ya gede manfaat rosa ngundang anak yatim cukup perwakilan siji loro lah nek pancen kon nggo laporan sora papa siji lo loro rusak gedhek ana 20 30 dungan maring panggung perlu ne di sini sin anak ya yatim nggo laporan oke nggo laporan sebatas nggo laporan cukup laporan oke misalnya ana donatur nikah nggo laporan ke wis tak tasarufna cuma ini perwakilan oke atawa pak irwene dipasrai pak RT ne dipasrai nggo laporan nah kula dingendikane kali bapake kula Rama Kiai Darto nikah wis masuk gawe acara santunan tapi ora perlu ngundang anak yatim kon ngaji anak yatim kon maca Quran kowe mulang anak yatim kon diulang kowe selawatan tapi ora usah perlu nggawani kamera ora usah perlu nggawani kamera difoto-foto cekrek-cekrek difoto-foto anak yatim nampak wong njero amplop ora pira-pira ora sepira tapi isin nggih kowe mending amplopi duit sepira 50 mbora so gini ngowong duafa wong fakir miskin get kresek so gini beras 5 kilo so gini apalah mie mbu apa dijujukna maring sing perlu nampak itu lebih terhormat daripada kutu gawe isin anak yatimnya seneng ibune sing langsa nggih Bu nggih nika nggih seru banget niku jare bapake kula kaya niku kula wong diwulang bapake kula nggih manut nggih Pak nggih kula mulane nek tengah acara napa-napa
santunan selanjutnya, acara acara santunan kepada Gus Ulin untuk memberikan. Kulo mboten Pak Panitia, kulo mriki mawon. Sanese mawon sing nyantun, kulo mriki mawon. Wong kulo kelingan dawuh bapake kula. Kita santunan, oke. Perlu foto-foto untuk dokumentasi, oke. Tapi cukup sebagai perwakilan. Karena itu lebih terhormat ketika diberikan. Memang al-yadul ulia khairun min yadis sufla, tangan di atas lebih utama daripada tangan di bawah. Tapi wong aweh ya aja nganti ngisin-ngisinaken utawa gawe wirang gawe isin orang yang kita beri kok ketone kayong fakir temen, ketone kayong melarat temen, ketone kayong disinisin temen, niku jerik bapake kula wis kowe gawe acara santunan gawe. Atau yang sudah berjalan ya kita danteni benahi bersama wong, memang itu seperti itu. Perlu foto-foto. Oke, foto-foto sebagai apa? Dokumentasi untuk laporan para donatur. Ini Pak donatur, ini Pak dewan, misalnya Pak dewan melu donatur. Oke, Pak lurah, oke sudah foto-foto sudah saya berikan. Ini totalnya berapa-berapa-berapa aturaken sebagai laporan. Monggo, laporan monggo. Tapi jere welinge bapake kula kaya niku. Untuk pribadi jenengan di pakai kalimat tinggi, monggo, buatan ya buatan mah, salah. Mau kepengen neregutukan acara neregutukan bocah-bocah yatun tentang panggung, ya monggo. Wong desa mawacara, semua panitia punya program dewek, dewek ora apa-apa. Tapi nek munggu pinemune bapake gula, diaturakan kali gula, carane seperti itu. Dadi sing aweh ora kerasa gemedek, kilo nyong aweh. Sing diwai ora kerasa diisin isin. Jadi mengko ketemu nih api kab kabengin apa nggih? Karena as-sakhi qaribun minallah, as-sakhi qaribun minal jannah. Wong sing memberi perkara Allah, wong sing dermawan perkara Gusti Allah. Tapi al-bakhil, al-bakhil napa? Wong sing betitil, wong sing bakhil kaya Prabu Dasamuka, tangane loro tapi sing dienggo mung siji tok siji penggong reok. Ayo, ayo, ayo diroki kabeh banda dunyane, tapi sing tangan nyeketeng bae. Aja kuaja kuaja njaluk, kuaja njaluk, kuaja njaluk. Wajanjalu kan tangannya kedang Prabu Dasamuka. Iyo jagat Dewa Bandoro, iyo jagat Pramudito, iyo ngamalku, iyo bandaku, iyo dunya dunyaku dewe. Ya hahaha. Lan etolan. Kana. Kan seperti itu Dasamuka, tangane sijenya kedang, wajanjalu kenggone nyong, wajanjalu, rosanjalu. Kengune nyong, cokotong, bye. Sebelah kiri reok, ane, maring nyong, ane, maring nyong. Lo, sini cokotong, bye. Mulan nih mati nih mengenaskan. Korun, wong suge kaya ngapa mati nih tenggelam di hartanya, mati sebandane melu ketilem tenggelam. Mulan nenek nang apa nanti ujung manik gawe sumur di bedel kae lemae di dedel lemae di keduk lemae nemu cilikan emas seremoni nih harta. Wong peninggalan nih rojo korun wong banget ing sugih tapi banget ing betitil medit aja maning zakat wajib wong sodako babar belas. Gini apa nggih? Nggih, mulane barokah menika acara santunan. Monggo kula matur tahu mbok wonten sing tersinggung, asa tersinggung. Wong nyatane demi kebaikan bersama, sing wis-wis ya wis, sing penting enjang diberke sarang-sarang, kersane sing memberi ora kerasa gumede, ora kerasa kilo, kilo, nyong lho. Aja sing diwehi juga aja kerasa diisin isin ben ora kisinan wong ono njur amplop ora sepira uli kuar-kuar nganangan nganangin apa nggih. Ya maksudnya kula matur kaya niki ben sarang-sarang lah mangga ben ketemu ne apik-apik bersama APKB sing menjadi donatur wong sing sugih banda dunya luwih rezekine nyantuni ya. Yang merasa atine ayam bisa aweh kan wis bombong atine ayam bisa aweh bisa nih tukul kesombongan nang ngarep ada kalimat aku kilo aku duh beda nek awale krono Allah
sampeyan lha wingi nyantoni basa yatim alhamdulillah Allah maringi rezeki luwe. Kan kaya niku, arep sombong kepri wong arepe alhamdulillah wong kabeh-kabeh saking Gusti Allah segala puji bagi Allah. Sing membuat kalimat jadi sombong ada kalimat aku. Ke lo aku nek langkah nyong ora dadi, langkah nyong ora bisa, langkah nyong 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 dan nyong nyong. Monyong. Fir'aun bisa nikmati nikah yake gara-gara apa? Mengaku-akukan dirinya, mengenyong-enyongkan. Kenyong wong sugih, kenyong wong hebat, bahkan ngaku dadi pangeran. Ki lo Musa, nyong ki wong hebat, nyong-enyong dan enyong. Mulane kula matur wau maca ping 30, la haula wala quwata illa billahil aliyil. Menungsa ki jenenge menungsa lah, menungsa siapa? Menungsa adalah manus-manus sing kakean dosa. Arep sombong kepriwe? Arep sombong apa? Njero weteng isine kotoran kabeh. Piye ge? Isine kotoran. Mangan apa-apa metune kotor. Metu sekang mripat kotor, luh lan ketepe kotor. Metu sekang kuping banyulan kupuke. Metu sekang irung sing kering jenenge sing teles niku iku kabeh dadi banyune kotor kabeh urung kang lambe metu kang lambe ke bar turu nang bantal peta dunia jigong. Oh peta dunia bu, peta dunia iya ilere walet kena didol. Lha nek ileren jenengan sekilo kaya ngapa didol kaya kaya Allah ya. Kue nembe dhuwur kotor, irung kotor, mripat kotor, kuping kotor, apa-apane kok kotor. Lho, ngisor luwi-luwi dalan ngisor karo ngarep mburi, metu kang mburi kotor banget kadang kala atos kadang kala amoh. Sing atos gedang goreng. Sing amo bubur ayam kadang kala kotor mburi sing ngarep pertolong ujung manik ya metune kotor wong lanang metune banyu ana sing suci ana sing najis ana sing kotor wong lanang ana sing suci air mani suci lho air mani air mani air apa miki seni air seni, air mani, air mati, ana sing suci, ana sing kotor, ana sing najis, kabeh sing jelas adalah menjijikan kabeh. Karena ana sing suci mulane nyong ora matur kotor kabeh, ora matur najis kabeh karena ana sing suci mulane menjijikan kabeh, ngarep mburi menjijikan kabeh. Lho. Sing kang ngarep wong lanang metune banyu telu, air seni air mani, air mati, wong lanang metu telu, hemat. Wong wadon metu sanga. Wong Nini Mariati sing duwe borapal, dua. Masyaallah. Wong wadon metune banyu kang arep sanga. Apa bae? Apa lapor Rika? Borapal. Sing duwe borapal, ki siapa? Rapal wong wadon metune sanga seje air seni loro air mani telu air mati seni mani mati tambane 6 telu karo 6 sanga papat istihadha 5 haid 6 nifas tinatul khabal juruhul abduha terakhir metune bayi wong sing bujang be apal ngomong apal. Ya Bu ya. Isa, arep sombong apa? Arep sombong kepriwe jenenge tok be menungsa, menus-menus sing kakean dosa. Bareng kaya niku awake dibuktekna ya metune kotor kabeh. Sombong kepriwe? Mulane sifat sombong tukul gara-gara kalimat aku dan aku. Kang erlangkaku ki menjadi orang adeg. Kang erlangkaku dalan ora dadi. Kang erlangkaku aku dan aku. Lah ku sapa? Aku hanya ada pada kalimat Gusti Allah sembahlah aku la ilaha illa anta fa'budni
Sembala aku tidak ada Tuhan selain aku. Sopo Gusti Allah sing duwe kalimat aku hanya Gusti Allah. Sing duwe perkara sombong, sombong itu adalah pakaiannya Allah. Ya sombong biasa wajar. Allah duwe apa-apa dunia bedoke Allah arep sombong ya mangga. Allah sing duwe sombong, Allah, sombong adalah pakaianku. Menungsa nganggo pakaianku kegeden, mulane ora pantes gombrang-gombrang. Mulane menungsa ora kena sombong, kon eling lan sadar, sadar diri, sadar rai, sadar posisi. Nggih, nggih. Allahumma al-yadul ulya khairun min yadis sufla. Tangan di atas khairun, lebih apik, lebih utama daripada tangan di bawah. Bukan kita merendahkan sang penerima, mboten, tapi ayu dadi wong mental, mental memberi, aja nganti mental berharap-harap kembali. Hanya memberi, tak harap kembali, bagai sang surya menyinari dunia. Lho kan gitu. Sapa kue seorang ibu, ora arep-arep diwales ndeleng bocah pada mentas, pada bombong, pada seneng. Ibu ne melu seneng. Ketika kamu oleh rezeki gede, ketika kue bahagia, kabeh wong regutuk mereki kue. Tapi ibu meneng bae, ora kepengen ngerusepi kebahagiaanmu. Tapi nek pas kue lagi jatuh, lagi mudun, lagi remuk-remuke, kabeh wong pada ninggal nak kue. Tapi ibu tanpa dijaluk teka dengan sendirinya mengambil bagian luka anak-anaknya, anak tersebut. Sing sabar ya nah. Tapi pas kowe bahagia, ibu moh keton wis ngana. Sing penting kowe bahagia, kowe seneng. Tangga teparo regutu pada merek, kabeh wong kanca batir pada merek. Wong nyatane lagi kerejeken, lagi bahagia. Ibu meneng bae, tidak mau mengambil bagian kecil dari kebahagiaan anaknya. Wis lanak, sing penting kowe seneng, sing penting kowe bombong. Mulane kasih ibu sepanjang apa lagu dia? Kasih ibu kepada beta tak hingga sepanjang masa. Hanya memberi, tak harap kembali, bagai sang surya menyinari dunia. Mulane kunci bahagia siji, gede syukure, loro ditresnani karo Gusti Allah. Kue mare dadi atine ayem-ayem sing temenanan. Anak kowani karo wong tua ajar parep swarga dunia, swarga akhirat. Bu, kidilamaning wulan Rajab, wulan Sya'ban, mangga jenengan pada ziarah Wali Sanga. Seneng napa mboten? Seneng, wong NU seneng ahli ziarah. Tapi kalau matur jenengan ribut wulan mu apa, wulan Sura, wulan Muharram, utawa ning enjang wulan Mulud, utawa ning enjang wulan Rajab, wulan Sadran, nang ujung manik ribut geger pada mangkat ziarah Wali Sanga, Wali Sunan Kalijaga, Wali Kana Selok, ye Selok Syekh Mahfud, Wali Sunan Ngalor, karena Sunan Derajat, Sunan Bonang, Sunan Kalijaga, Sunan Ngampel, Surabaya. Seneng nyong ya seneng ziarah Wali Sanga. Kulo nggih demen sanget. Tapi jenengan aja arep-arep barokah Sunan Kalijaga, aja arep-arep barokah Sunan Ngampel apabila jenengan duwe wong tua mati, kuburane wong tua babar blas ora tau diziarahi. Silakan ziarah Sunan Kalijaga, ziarah Sunan Ngampel, tapi utamakan dulu wong tua. Wong tua kok suri apa diziarahi masuk di ziarahi karo apa? Gawakna bakso. Ibu ora, ibu takoni apa-apa ora bakal waleh. Ibu pengen apa? Ora pengen apa-apa. Jenengan sing perhatian, jenengan sing peka. Ibu nek biasane mangane jangan pare, jangan bayem. Ibu dina-dina brewun bayem, kowe le brewun benang paceran kaya kae. Anak-anak perhatian, pisan-pisan gawakna pizza.
ora doyan. Ya sing doyan-doyan lah. Bakso, nasi padang, seneng temi ayam, le. Wis sing penting ibune seneng, seneng na wong tuamu. Nek kowe dadi bocah sibuk muliak-muliak na wong tua, ora ketungkul muliak na awake dhewek, tenang saja. Allah lah sing bakal ngangkat derajatmu. Soale nek kowe sibuk muliak-muliak na awake dhewek, urung tentu mulia. Tapi nek bocah sibuk ketunggul muliak na wong tua, muliane wong tua gara-gara senenge anak karo wong tua, wong Allah maringi berkah, maringi ridho, anak tersebut mulia dengan sendirinya. Mulane anak sing esi duwe wong tua, anak sing esi ana wong tua, mumpung wong tua umure ora suwe, nyatane tahun demi tahun berjalan, nyatane ora kerasa tahun demi tahun berjalan. Kulo kerasa jamane nonton ebek, jamane cilik SD, tangan kiri nyekel cilok, tangan nyekel es teh. Seneng kelingan nangkene memorine masih ada. Jebule wis 23 tahun. Jamane corona 20 tahun sike wis 23 tahun. Jamane corona kan 2020 selesai, 23 selesai, 23 selesai. Delamaning ora kerasa wis 2024. Wong tua maju suwe, umure semakin tambah, umure tambah ya sisa umure dielongi. Mulane anak-anak sing esi duwe wong tua, ayo sebisa mungkin. Anak bocah matur memang kayak gini ngomongnya, alah wong tua dimuliakna mulia kanggo ngapa? Mareng nyobek kaya ke bedak-bedakna. Alah wong tua kanggo ngapa dimuliakna? Arepa wong tuamu modele kaya ngapa? Kowe udu urusanmu. Sing penting urusanmu adalah keperwecarane tetep apik karo wong tua. Kowe dibeda-bedakna nang wong tua ya terserah wong tua, urusane karo pangeran. Terserah kowe arep dipisah-pisahna, arep dibedak-bedakna karo anak-anak liyane ya ora apa-apa, udu urusane dhewek, urusane wong tua. Sing penting urusan kita adalah Allah sing perintah muliakna wong tua. Wis kowe dhewek dilara-lara karo tangga ya ngono, difitnah-fitnah ya terserah. Sing penting kita diperintah karo Kanjeng Nabi aja nglarani wong liya. Sing kita pandang Kanjeng Nabi, nek kita mandang wong liya lara ati tok. Lah kawis tak apik-apike ke jebule dibalik apik ora bisa. Nek kawis tak hormati jebule orang hormati apik. Kalau kita orientasinya menungsa lara ati tok pedepe karo maring wong tua, memang ana wong cerita kaya begitu. Mas, lah memang Allah perintah muliakna wong tua, dene wong tua aku beda-beda nak nyong-nyong dume anak ragil, mbek ayuku sing dimulai muliakna nyong dibetak-betakna, mangan bakso nyong karepe banyu netok. Kan jahat, jahat banget. Loh, jahatnya kayak kaya kepriwe, kayak kaya jajal kepriwe wong tuaku kayak kaya betak-betakna. Perkara wong tuamu modele kaya ngapa ora urusan, itu bukan urusan kita. Urusan kita muliakna wong tua padhepe karo tangga teparo. Tanggane arep nglarani dhewek ya mangga, tanggane arep fitah dhewek ya mangga, terserah. Yang penting kita dadi wong diperintah karo Kanjeng Nabi, manggana yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yukrim jarohu. Sapa wong iman karo Allah kelawan dina akhir, fal yukrim jarohu, hendaklah dia muliakna tetangganya. Lah nek kita dilarani balas nglarani ya kaya Kanjeng Nabi ora duwe umat. Kanjeng Nabi piye hebat, ditulungi langsung karo Allah, dipayungi karo malaikat langsung. Tapi Kanjeng Nabi ketika dilarani, apakah Kanjeng Nabi balas nglarani? Mboten. Faman afa wa aslaha fa ajruhu 'alallah. Siapa memaafkan, berbuat baik kepada mereka, Gusti Allah nyapakan ganjaran gede. Allahumma amin. Duh. Iya kena ngaji karo bujang ora kerasa, Mbak. Iya. Dong ganteng maning, guys. Iya, Nini Maria tuh mbek kesengsem. Jan nek nyong ngasih perawan, kae mikir nyong ngurung. Jan nyong ngasih perawan, jan. Ibune, alah ndelok anake nyong lanang kabeh. Iya kae. Jan. Pun, dongak nggih, Bu nggih. Dongak. Niki dinane dinapik apa sih? Setu pon,
wong wingi paing pon mengesuk minggu wage. Yang esuk sing pada dinane laire minggu wage puasa. Ya puasa kowe, tukang rejene puasa. Ora ora puasa yang kowe wingi melek, semengi muput. Donga karo Gusti Allah di kepenak gampang wong arep bojo kowe ya. Arep bojo. Itu donga. Aku lo mangke, kelo mangke. Mangke, tapi ya yang kowe lah. Mojong kobar subuh. Yes, nggih, donga nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma katra kitri sugih sapi sugih pari. Allahumma katra kitri sugih bebek sugih meri. Allahumma ubat-ubat bisa nyandang bisa ngeliwet. Allahumma ubat-ubat muga-muga diparingi selamat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alhamdulillah. Niki setu pon minggune Senene Kliwon. Selasane Kamis. Bocah lanang sing lair setu pon kenek arep disunat nang dina kapate. Karo ya apik kapat nggih sae, Mbah. Apa? Karo ya kapat. Berarti nek nyunati bocah nek nang dina wetone ya apik, tapi isi kuat nang dina ka Rone, aja nganti nang dina goyangane. Dina goyangane berarti jemuah wingi paing. Oh, karena rata-rata umur duwe ke Allah, tapi nek kulo memperhatikan rata-rata wong mati sedurung wetone. Rata-rata. Pramila, monggo muga-muga barokah Fatihah kulo jenengan masyarakat ujumane digawe gampang rezekine berkah segalane dunia akhirate. Allahumma Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Arrahmanirrahim. Maliki umintini. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Amin ya Allah. Ya Allah. Amin ya Ya Rabbal Alamin. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina wa Habibina wa Shafina wa Dharina wa Malana wa Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا ترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من الصالحين. ربنا هب لنا من الصالحين. ربنا هب لنا من Nabi sakarat wa najata min arwahin alisa. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.